kawon kuning arak pangapura pura kesenian kita seni Jawa Timur asli gambar watak dirirat beri badi sejarah lan riwayat perlu digali sing selaras karo jaman saiki mulane kanca seniman ayo padha manunggal junjung tinggi seni tradisi perune kesenian kita gampang dikenal asal seni daerah dikawenang nasional petik cilik nutuli upo soros titik gak dadi apa semanten kidungan kula monggo mirengaken ingkang sekeca dendam sentimen pancene gak biyen loncat yo gak saniki pancen ono
duwe sifat iri dendam sentimen otak drengkilan serai sing ditiru danang Juno karo Sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak lodeh kudu mawa hitungan ojo nyebal odak teko penatan sing paling penting lodeh kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodeh pituture wong tuwa ganjarane akhire dina ana glugu kok sakmono dawane peno seneng aku gak nglarang pokok gak ganggu karo liyane sing penting gak nyalahno koncone kemplang pacol kenek lemahe arep tak susul karo omah seneng dolor pancen gak ana utuse nek gak iso mopos awake senajan wong tuwa saben dina wis ngelingno gak bakalan leren nek durung kane saben bengi metu tolor wis gak tau moleh putuhe awake seneng karepe
contone dolor yo awak kula dhewe nuruti ati seneng sampe apa-apa wes atuh aku biyen tau kenek pengaruh sampe lali anak uga lali bojo nek ditakoni aku jawab gak weruh bojoku ngomong cak aku moh diwayu aku bingung tak rasakno dhewe sebab sing tuwek ngomel sing enom sampai tak rewangi aku gak wani mulih akhirnya aku koyok wong gendeng kelangan kahale ayo cak lakona telu cak hit aku cerita cak awakku dhewe duwe bojo loro akeh sing siji cilik sing siji gedhe penjalukane padha dhuwure jaluk omah ya saisine motor mobil iku tumpakane gak ngilingi wong lanang nyambut gawe pencolot koyok padha ilang dase pancen iki salahku dhewe duwe bojo siji sik kurang ae gak ngereken buri-karine akhire sak tumpuk jare utange wis cukup aku sing lakoni dhewe ojo sampe ana wong liyane ibarate aku cuma mampir ngombe bareng wis kadung yo tak terusno wae namung semanten kidungan kula menawi lepat borong keresa nek ditinggal cak awe-awe lotro KRI kancane dewe bolak-balik nemu kancane lah pancene kabeh pancene sak kelompok iki wonge ya wis iki jajan ben nek ngarani DKK apa dan kawan-kawan kepethuk kok gak dijangkepi DLL apa dan lain-lain DSB lah itu apa dan sebagainya DST nek ngono apa itu dan seterusnya DTT apa ding tak tong iya emang era itu nek saiki istilahnya siji iya apa nek kanca apik akrab iku ya besti pian CS ngono iki ya CS dhisik CS ono serupa plek ngono iki ya kanca kentel nek kanca plek tak kandhani gak kanca kentel oh iya nanti padha dianggap kaya CT nah saiki sesuai zamane saiki arek gengsi ku nyebute ya besti-bestian ya aku tak kira lek gengsi lek apa sing kain penerangan terus kayak diesel iku. Genset iku. Lah meh padha tulisane jet. Genset ya, genset padha ya. Beda tapi maknane ya. Ya padha jet. Istilah iku lak ngolah-ngalih. Ngolah-ngalih apa gonta-ganti? Berkembang. Istilah itu berkembang. Menyesuaikan dinamis ya, perkembangan zaman. Nek biyen jare sahabat karib. Dadi besti. Oh, karib. Sahabat iku kanca, karib iku ya karib. Salah riko. Apa? Sahabat iku kanca.
Karepku gak tangi-tangi lho. Karipan. Karipan iki jenenge. Ngantuk. Iku asline duduk sahabat karib. iya. Sahabat karep. Oh. Dadi padha karepe Padha ana karepe. kesepakatan untuk menjalin apa Berhubungan. yang baik ngono lho. Nek gak ana batas-batas normane sahabat karep iku bahaya. Oh, kok iso? Iso meteng, meteng. Lah lanang padha lanang masa mesti. Karip iku Ya apa sih? karip iku Padha karepe. Lho karepe maksudnya sahabat karep koyo awake dhewe ngene iki. Ah. Ana Cak Kusnan, Cak Tendi, Cak Sabil, Iya. Cak Insap. Ngene iki padha karo sahabat karib. Kaya dene nek kepingin rono situk, Heeh. rono kabeh rono. Ngan gak nganpul iku jenenge. Lah, apa? iku? Apa? Apa? Gak ngumpul. Ngan gak nganpul. Iya, Apa? mangan gak mangan nek kumpul. Ya gak mangan temen. Nek jare Kaliren. jare mau Yojo teh gitel ngene iki lho. Oh, apa iku maneh, Teh Cak? legi dan gitel. Ya tunggal ginastel iki lho. Apa? Ya tunggal Lagi kokor-kokor kepanasan terus. Ana giras-giras. gira. Legi dan keras. Oh, iku giras ku ngecek ku istilahnya kok legi dan Dan keras. keras. Apa Iku dicampuri apa ngono ta? Lho yo. Air aki ta apa? Hah? Iku racun jenenge. Artine kopine iki iso nggarekno melek. Ya, istilah kopi kan akeh. Iya. Ono kopi gereng. Ya. Ora kopi gereng. Ro. Apa? Angger ireng ngene wae. Oh, keren Iya. ngombe. Iku Enggak. ono maneh kopi pangkon. Nah, iku Oh, iku, Cak. Maksudnya kopi pangkon jane apa? Cak aku iki pengin ero tapi kok gak ero. Ngomong langganan sampai. Gak. Kopi pangkon iku ya ngopi diwadahi blangkon ngono. Oh, ono maneh Malpinas. Lah ya apa Oleh lek biar ngombe? seru-serune Malpinas iku perang ya. orang Argentina biasanya. Heeh. Ya itu kan Malpinas. Malpinas. Apa ya. ya? Apa ya? Malu-malu tapi Panas. ganas. Oh, nek kopi mahrep barang. Apa iku? Lumah karo murep. Oh, ngawur. Rungane ta iki ilmiah teman di Tulungagung. Iya. Iku lepek di lumahne ya. Gelas dikurepne. Mahrep. Cak. Ya ada itu. Diwalik. Ya, terus ngombe iki jeruk ngene lho. Ono maneh nang nggone Jawa Tengah iku. Apa? Pigit. Wah, iki Apa ono nek. begitu? Apa iku? Ah, ngombe kopi ambek gigit. Oh, iya. Geleng ah? Ya ki anu Mas. Gula batu. Ora. Apa? Gigit iki lho kuku soal ganti duit. Oh, gak ngono. Kok iso ya? Banyune diombe dhisik, ya. Man terus gulane ku digigit. Ya pancene Ngono. Malang ngono, Mas. Ya apa sih Malang jane iku maksudnya? daerah pedesaan. Maka. Ah, iku ngono. Nah, Iya. saiki Gula. gak, Cak. Dadi antara gula karo kopi karo anu dhewe. Dhewe-dhewe. Ana sing loro iku, Cak. Tak terus ana karo klopo barang. Ya. Dadi klopo dicokot, klopone dicokot, gulane dicokot. Nah, Terus saiki nang Malang wingi ana ya nang kutha. Mari dikenyah. Mari kopi iku cokot tapi potas akhirnya mati. Loh, Lho temenan iki fakta iki. Keliru potas. Gak keliru ya pancen sengaja. Loh. Oh, ini bener. Dikira gula batu sing putih ya. Oh, jupuke. Tibakno potas. Baik. lah iki apa potas kok didekno nang nggone kopi, ngono lho. Arek iku sengaja, Cak. Mergo kuliah gak mari-mari. Gengsi dan kesusui lah. Apa iki? Ya, ngene lho. Oh, Simpet ta, sing Makna. sing simpet ta. Berarti sing sifat simet iya bener iki Padi. Lah heranku iku terjadi nang arek lanang lak kebajut ta. Kebangetan ngene iya. Iku Berarti sengaja iku iku kena diarani Memang sengaja dhek menggigit apa Lah kemarin iya, potas. iya. iku sengaja beda. Ini Iya. kan memang kita membahas minuman tradisional sing Iku gak kena beredar disebut di komunan. masyarakat. Gak kena Lek disebut iku minuman gak ya? enggak iku anyane sengaja iku. Lah arek-arek ya dikira dhek paling ya Iya, gula memang. batu ngono ya. Nek ana arep putus asa ngono iku, kon ngombe kopi tubruk. Heeh, dadi ngombe iya kopi mari ngombe ambek nubruk. nabrak buk. Ngombe kopi Kok karo tambah? karo ning Buk, ngarepe nabrak sepur. Gak karu-karuan. Ana sing maneh kopi jos. Kaya ngono iku aja ditiru iku jenenge wong cekak nalare. jose ya apa ya? Aku ngomong iki jaluk ngomong lan responen aku ngopi jos kok aja. Respon ayo respon. Ayo. Kocok ngono ta. Ayo jose. Jadi iki Ana sing anyar iki anyar. Kopi jos iku ana kopi iku apa areng dibakar terus marung dilebokno nang gone kopine ku. Kopine jos. Sing jas iku ngono duduk
apa kenikmatane. Munine. Jeneng Suarane momo. Iya jenenge makane dijenengno kopi jos. Iku asline teko Probolinggo iku. Oh, iya ta. Heeh, lah penyanyi sapa Jos sampe kok. Jos Sapulete. Iku nek kopi. Jos. Ana mana sing teh? Ono teh. Teh celup. Lah. Teh Ana mana? manis. Teh botol. Oh, lek Lah. nggonku dudu teh botol, Cak. Apa? Teh gendul. Nah, teh pucuk. Lah, macam-macam sih. Heeh. Ya gak apa-apa teh pucuk akeh, pucuk apa? Ono teh gitel iku. Ya masih. Teh gitar ginas tel. Lagi wes. panas tuh, kental. Nah, terus apa nih? Sistil baru-baru. Terus ono neh Apa? teh. Teh apa? Ya teh. Ya teh Lawanan teh teh ono. toh ya. Ono. Dari hanya dari Tapi cara saiki, Cak, menceduh. karena semaraknya edukasi terhadap kesehatan, aku dhewe produksi teh kelor. Oh, ya iki bagus. Teh iku teko macem-macem, tidak hanya dari daun teh, tapi iso teko Ya. iki bunga. Berarti teh itu sifatnya aja ya. Iya, Cucuk-cucuk. Sing duwe sisa iku teh telang. Nah, itu yo. juga. Ini produksi ngono diamalno ya. Terus Ono iki- teh godong jati ngono. Teh jasmine. Ah, apa iku? Jasmine arek endi? Arek lore kali. Kok getek kene. Jasmine iku ya Jasmine niku jenenge menungso. kembang iku. Oh, kembang ta. Oh, Fungsinya kembang. untuk herbal, untuk obat. Iya. Ono neh saiki jasmine iku ya. Iya. Teh jangan biyen terkenal. Apa? Teh jas merah. Iku Gak. teh. Jangan Apa? sekali-kali Iku pas pesen jarah. iku. Ana teh Jaswari. Nah, Wis iku mati, Cak. iki dagelan Mati. iku. Ana sing anyar. Apa? Jasudan. Api iku ya. Ngene rek, nek masalah ngombe kopi, Ayo. ya toh. Wong kadang-kadang ngombe kopi kita supaya betah melek, ya toh. Iya. Nah, nek kapan betah melek iku gak cuma dengan cara ngombe kopi tok. Ngurungono drug RRI iki termasuk Betah melek, betah iya. Buat melek. sandingane ono. Lah iya iku sandingane ngrungokno Ya. ludruk. Druk, Terus sandingane. Sandingane ngombe Kucing. nyeruput kopi. Cakan. Nyerupute kopi Iya, tambah bener. cocok. Nah. Kaya dene iki lho, sing penagawa. Mulai dulur-dulur ae mbok ono butuh hiburan aja lali. Saben dina Senin karo Rebo bengi Iya. ngrungokno ae siarane Ludruk RRI Surabaya lewat FM 96,8. Lah nek pengen nanggap gampang carane ya. Carane ya apa, Cak? Ngono krungu suarane awak dhewe ya. Iya. Cak pendi cak Kusnan, cak Sabil ta iso kok ngomong nih RRI jadi iso kita anggap iso. Iso, iya, iya, Ya, nggih. Dados bukan hanya sekedar siaran tapi bisa melayani tampil lewat panggung ya. Carane gampang, teko nang ngene kantor RRI Surabaya, Jalan Pemuda 8290 Surabaya, menemui ketua kita Ibu Purbandari. Aman wis. Wis. Iya. Seduluran ya tak ya. Lah tenang di lumahno. Omonge digenano. Nah, rego gak piro larang-larang sing penting cocok, Nah. pantes. Jemblem teko telo, Cak. Nah, apa iku? Yes, jemblem ku meh akeh teko telo. Iya, atene ayem, Heeh. Mergo wis mergo gak gelo ya. Kayak wingi rek ana dulur panitia. Panitia teko ndi, Cak? Nah, panitia teko dusun Balong Jerambah, Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik. Iki hajate sedekah bumi nanggap Ludruk RRI Surabaya. Salam nggone ketua panitia, Ibu Kepala Dusun Ibu Sri Nur Aminah, terus sekretaris Ibu Sophia Darmayanti, bendarai Bapak Nuriyadi, seksi kesenian nih Bapak Sudiono BPD, Bapak Taufik, Bapak Supranowo LKD, seksi perlengkapannya Bapak Suwono BPD, Bapak Riamin dan Bapak Irfan. Seksi keamanan nih Linmas Dusun Balong Jerambah didukung oleh Bapak Muso, Pak MDU, Pak Sugianto, dan Pak Seriono. Tanggal piro, Cak? Tanggalnya 11 Juli. Heeh. Tahun Juli ya. 2021. iku dilanjutno tanggal 17, Cak. Oh, nah ya. Muga-muga Muga-muga cocok. Muga-muga. Heeh. Nah ning ngono ya 30 Agustus ono. Oh. Muga-muga. Alhamdulillah. Kan gak muga-muga pisan. Kuwi Cak, 17 Agustus sih ono, Cak. Ono hari kemerdekaan Republik Indonesia. Iya, ono upacara kemerdekaan Republik Indonesia. Tapi ojo lali. Ya. Semboyane. Ya.
Rungokno. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Perempat RRI Suara Budaya Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi Esos. Produser pelaksana lan ketua Purbandari SSN. Ide cerita lan sutradara Cak Puryadi. Dalu niki ndamelampahan Gudeg Jogja seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapuan Pak Ridwan dipun lampahaken Cak Pendi. Bu Ridwan dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Ning Wiwi dalu niki dados Hartati. Pembantu wonten Cak Kusnan. Ning Murgiati dalu niki dados Mbok Gudeg. Joko dipun lampahaken Cak Sabi. Karsih dipun lampahaken ning Purbandari. Marwan dipun lampahaken Cak Insaf. Putri dipun lampahaken ning Bella. Dene Uul Waudi dalu niki dados Ningsih. Tukang ojek enten Cak Riri. Giaran ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar ruang kesenian Mahameru
Pro 4 RRI Surabaya. Makarya sami kalian mahasiswa magang UINSA Surabaya. Koordinator karawitan wonten Cak Trio Umarwanto. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator audio Cak Isnan. Operator video wonten Cak Erik. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Wis ta? Sampeyan ngon sapa? Lha wong loro tok ngon sapa? Lah pembantune. Pembantu mburi bagian kusine kan angkat-angkat. Kan urusanku ya akeh, Pak. Iki lho, mau kan Ibu PKK kan pesen kanggo peringatan hari apa jeneng iku Pendidikan Nasional meniku 2 Mei ya. Iku mbutuhno barang-barang. Lah kan urusane Ibu PKK kan wedok ngono lho. Iku tak kene jamu lho, Dik, tak kene jamu. Kan ya toko, Pak. Kok iso dicampur aduk karo urusanku. Gak ngono, supaya urusane gampang padha wedoke. Iku tak serana awakmu iku tak catet kabeh no kebutuhane opo ae ono chat, ge ngechat RW RT. Kate njukokno chat ta? Hah? Enggak, Dik. Popok ono ae, lah engko terus ngongkon pesenan ngono lho. Nan. Nggih, Bu. Iku lho Bapak iku lho. Jarene ono Kon iku nyebut gawe kok kakak jarene pesen. bulet ae kaya tumone kathok. Ya no. Wis disiapno kabeh ta, iku lho. Kula niki napa-napa pun kula candak, Pak. Kula niki nyambut gawe ngene mriki. Pun mboten hitungan napa mawon kula candak. Ngerti, aku ngerti nek niku Lah akas. nggih, ngoten Sregep. Lah. Kula niki pun tah napa-napa sing kirane niku mboten pernah nggih sampean bejo kali kula pernah no. Ngoten lho. Iya tak bejo. Iku yang ngono merek ora bejo-bejo ngomong kok. Aku tak bejo. Iki bosone wong dhisik basa direjo. Dibejani. Lah ana wong dibejani kula dibejani ngene ku lho. Kula niki nyambut gawe ngene mriki. Ah. Kula niki wontah. Nek saged niki mumpun sampai pados pembantu malih. Pun kula atasane kula pun wontah wis pokoke kula. Wis mengabdikan 100% lah pokoknya. Lah, ngoten lho. Aku ya rada curiga ndelok wis nyanyian. Olah napa sampeyan kula niki mboten nate Pak pinek, barange pinek, Pak. Ngerti cuma apa akase ku sing lek berlebihan ya. Iya. Kaya over acting ngono modele ya. Lho jenenge kula niki kan pembantu, Pak. Kula niki nek mboten akas ngladeni napa-napa mboten pernah mboten wurunga kula jenengan seneni. Saking akase sering kebablasan arek iki. Sering kebablasan iki tak kandhangane balik RT bablas nang RW. Wire tanggapan yang ngono. Desa Balung Dirambah bablasan nang gone kono ndiku Lembatu. Aku wingi lak mbok oleh nang Jemblem ah. Ah, Iku wingi pun enak tuku nang endi kuwi? Tukokno maneh po? lho. Sampeyan men semerep ta? Karo. Walang ngene balik bendong ngilen. Ngidil, ngilin, Dil ya apa ae. jijlik. Pun kan mriku ngene. Ngidin-ngidin. Ya, Ampun sampeyan iki sampi tingriku sampi. mboten ngoten saatase Jemblem enak ya napa sih. Bu, sampeyan niku. Punge kepunel. Dadi
dicokot iku sok enak ngono. Terus Terus soalnya sendamel niku kan purel. Jane Sendamel. Kalau purel kayak jemblem ya apa kan iku. Lah punel ya. Bune sakit. Jane nek jemblem iku Bu, khasnya itu bukan di apa punele. Ya punge punel cuma gula Jawane jero iku lho. Kan akeh. Iku nek sing angel dicokot ceret ngene. Meledos. Masalah Lah nggih. kurang aku. Nek sing panas dicokot ceret ngono ae. Bukan wis gak sempat gawe yo. Pun. Enak. Iku jeneng ngono. Benjing kula betakaken malih. 2000 ah. Yo gak re. Jeneng ngono jembel trot. Lah ibu niki kok aneh-aneh. Wong mboten kan apa kurang. Kan mandek Adik. Aku kok seneng jemblem ae. Jemblem. Pak, kali Bu. Niki kan pun wancine. Ya. Ngeteraken ning lah. Ning Hartati niki. Tik kene. Tik kene. Napa sih ning? Kan niku kusna niku bagane dhewe-dhewe. Sepeda yang ngono. Pun kuwatir, Pak. Kula napa mawon kula candak. Kusna niku bagane ngangkat boto, ngangkat semen lah apa kan ngurus sepeda iku. Sing nyetakno sapa, Pak? Aku mbok colno aku tak numpak sepeda dhewe ngono lho, Pak. Iya, Pak ya. Pun. Aku kancaku, ya, Pak ya. Pun ning. Ya jane gak apa-apa kalau wis gede kok. Wis Pun kata semap semap. Mungkin nek enten napa-napane wonten tengah embong terus pundi, Pak? Jenenge nduk embong iku cak kosan mestine ya akeh kendaraan ta lah. Lah mangkane niku nek saged kula teraken mawon. Wis baba. Arek iku cek mandiri, aja diterno. Cek nggo sepeda dhewe. Wong nggo sepeda gak mergo iso sepeda anak butuh SIM. Kok gak duwe SIM to, duwe SIM? Kaleh. Sama nurusno. Ya pancen durung wayahe kok durung oleh. Waalaikumsalam. Salam. Assalamualaikum Pak. Salam. Kula rencange Hartati. Kon katene nggo mobil ta iki karo kanca-kancamu. Hah? Nggih ta lah, Bu. Lah niki umpami beto sepeda wong tiange 3 kan mboten saged. Enak sepedaan yo. Ya kon sing ngarep Ya situ. oh, ya bel ya. Iya. Mata mboten asal mobil kula beto kula damel teraken ning Hartati kalih rencange niki, Pak. Kon kok nafsu temen sih, Gus. Oh, penggaweku boto ku lho sik akeh truk model niku. Perkara ngangkat Apa? boto, ngangkat semen, ngangkat glugu. Niku urusan kula, Ya Pak. tapi durung model truk selak balik. Kok gopo nembak Wis awan iki adikmu lho. ae. Sangune, Pak, sangune, Pak. Ya sangu semen ku kalih. Mesti ku bapak iku mesti ngono, Bu. Bapak iku Iku mesti kesuk mau durung oleh plaris. Sing esuk durung plaris kok bisa sangu ae. sangone. Kilo. Anyane bapakmu Wis. ku modele kaya Lah, ngoten lho, gak kaya ibu ae. Ibu niku wis nyanyo nek kalih dhuwit, Pak. Sampai niku. Iki lho kancamu lho jangan buka jangan apa gak ngombe karya ngombe iku. Wis sarapan ah. Wes ya iki mau aku wis sarapan Dek Oma. wis temenan nak. Nek Sampun. sarapan kene. Kok nek ngoten kula dalaken nggih mobil niki. Konton nanti teh. Aku sida Iya apa iki? Dalaken ya niki duki garasi to lho, Pak. Ya napa sih sampean niku? Ya Kula dalane niki garasi kula damel ngeteraken ning Hartati niki ngoten lho. aku nek ngongkon arek iku bapak sepedaan. Nek karepe bapak ya apa, Pak? Nek karepku ya aja sepedaan. Lah, leres Sepedaku ya di samping dalane rame. Lah. Saiki kok akeh operasi. Akeh operasi ketupat. Lah iki rawan kok katene sepedaan gak oleh iku lho. lah iya, Bu. Bahaya. Gak bahaya ta? Alah. Tapi Kita sering pakai Kok niki anak situk nak tak eman sampean apa-apa salah. Pak. Lho. bawa sepeda. oh, arane aku juga pengen kayak kanca-kancaku, Pak. Sepedaan. Ojo. Iyalah, Pak, mbok. Ojo. Kok Sampai leres Bu, sepeda nggih awang dereng enggak ada SIM ping pisan. Ngomwe ya le. Indone. Kok senane ngomwe ya kene. Gening Hartati niki beto sepeda nek kula teraken baru ngoten lho, Bu. wis gak rame-rame. Takon arek pin sepedaan tak kepin terusnan. Pun ning sampean Sakjane ya kepengin sepedaan. Bareng ajamu. Nah,
Gonjekan telu, maksudnya Pak. Dhewe gak apa-apa kan lho sepeda. Kunci niki kadung kula betul lho, Pak. Bu. Ya napa? Arek iki lak wis nggo sepeda sih goncengan biasa mbek kancani. Awakmu nggo sepeda dhewe. Ngono lho. Aja kusane ku nek tuku tokone rame kualan, aku mbok kono angkat-angkat katene, he? Kon kok ngeweteke heran aku. Kula niki saken kene sampe ning niki ngene dalan enten napa-napa, Pak. Gak kene ngomong. Boto kudune sik. Apu iko, Boto, apu kok. Kula ngangkati kapur nika. Iya. Kok becik. Boto iku ya. Ayo. Ayo. Pak, bener aja Jalan, udah lah. Pamit Pak. Iya, hati-hati. Pamit nggih, Pak. Iya, hati-hati. Ya tadi nak. Salam. Nggih, Mak. Nggih. Lho, Mak, sing iki mau wis sampean pindah to, Mak? Ning gone kuali kok wis entek gudheke. Ya wis tak toto. Wis mbok toto. Mak. Ya apa? Mantumu iku ojo kaget dikongkon angkat-angkat jenenge mbobot. Gak aku mau diangkat dhewe ambek Mak kok. Yo sakjane malah sampean sing kudu ngerti lho, Lah aku Mas. sakdurunge wis kate tak angkat jare mak malah ojo diangkat. Kon iku ora ilok Sik panas. bojomu mbobot kon iku ya aja umek kae gare cupar kok anakmu. Wis kok gak apa-apa wis penting aku yo ndingklak-ndingkluk yo gak saiki ditoto Mak dhewe. Cuman kan aku yo terus ngesakno Mak to. Ngene lho, Dik. Sampeyan kan ya keadaan mbobot nom ya ta. Aku ya cek lontang-lantung kok ngene mbantu mak engko ya kadang-kadang malah waktuku terbuang. Tak kira ya aku kan kudu sahli ya, Dik. Ya ngene lho engko sing ngangkat mau kan tak suwun ya. Iki kok bojomu ae. Disuwun iki disunggi iki lho. Sunggi lho. Disungun maksude. Kok suwun. Nek tak suwun ya dijaluk ra. Suwun ra. Disungun maksude, Mak. Nek Madura disunggi to ditekek nang ndukure sirah iki. Sik, Dik. Desa mawa cara iku ngapa jenenge. Sing penting ngene, Dik. Bantu mak iku, mak kadang-kadang kan ya jenenge wong desa ya. Sergep tapi kadang-kadang diabaikan masalah kebersihan. Nah iki tugase sampean. Lho ya wis makane tak elek-elekno lemek-lemek godhong-godhong barangku ya godhong sing anyar. Aja godhong tipak-tipak ngono. Wah, wong tuku yo gila. Lah iya. Iki wis tak pincuki lho. Lah apa kok dipisuki iku? Pincukan. Godhong dibitingi ku jenenge pencuk. Mak, mempertahankan ya. Jadi pelanggan ini benar-benar ngerasakno gudeg sampean iki aja sampai berubah menjadi berkurang kualitasnya. Oh iya. Sampean apa kandhane mak iku biasanya rego bumbu-bumbu untuk muda tapi mengurangi kualitas aja ngono, Dik. Kandhane mak iku. Tetep aku kok masih badi titik, pokok enteke akeh iku. Gak ono undang-undangan karone Mas sampean ojo kuwatir. Langganane mak iku. Yo bojomu roh dhewe. Lah mbok anu kemroyok langsung lagi teko lagi didekek ngono kemroyok. Pas yang penting kena digawe sisane kena gemangan dhewe. Lah itu kan prinsip-prinsip ngono seharusnya dirubah, Dik. Ya kudu. Lah sampean niku ngomong bumbu apa ngomong duit? Ya loro-loro nek maksudku ya dibenerke. Terus maksud sampean kongkon ngundakno ngono. Enggak, ya jare ngundake gak oleh akeh-akeh. Dikurangi 2 sendok tak apa ngono lak nek. Oh, dikurangi ikune. Lah engko sing tuku rak kaget. Kok tambah suwe tambah titik. Ngono. Iki apa manajemen sing ngene sing garai enggak maju-maju. Wis bolah, wis pokoke aku waduh sampean saiki ya wis. Nek sampean sing bakul ya. Sing langganan melayu kabeh, Mas. Tapi bagaimanapun, Dek. Nah iso ya dengan adanya sampean apa saiki sampean wis mbobot ini kan aku ya luwih gede tanggung jawabku, ya. Lho iya no sampean kudu siap-siap lho ya. Engko nek misale ya mulai mumpung saiki bobotane sik durung sepiro gede. Mari ngene kan sik tak rumane wetenge. Lho wis. Lah kok iya, Mas yo 5 wulan kok nyanyi ya apa sih? Iku koyo nyanyi tak bengok-bengok. Enggak. Dek,
Dek Karse. Pesanku ini adalah anak pertama kita ya. Ojo sampean wis bobot rada gedhe ini turu murep ya. Waduh. Yo gak lah, sampean nek ngomong aneh-aneh mesti. Oh, yo gak mungkin to wong meteng turu mengkurep ki yo gak mungkin. Wong bobot kok turune mengkurep yo gak mungkin. Tega tambah anake. Untung ae sampean nyidame gak macem-macem. Gak, aku gak nyidam ngene-ngene kok. Cuma wingenane ku. Ya. Ngono nang arep kono. Iya, mau kok yo beteng-betenge barang wis ya, Mak. Wis kabeh wis kok. Apa? Ngene, Mak. Apa? Jujur aku kan yo mikir masa depan anakku. Karo bojoku sampe sing sabar yo ngomong kasih ya, Mak. Kok yo Mas, nek misale awak dhewe yo areke mepet-mepet ning dina kelahirane anake iki, ku jarene ku kudu cepak dhuwit sing akeh lho, Mas. Kula saka iku, Dik. Aku saiki tak usaha liya. Nah, terus aku lagi mainan ambek sapa iku? Kancamu iku. Ya insap. Aku dituturi kon niku bojomu wis bobot ngene kok cek pancet. Kurang. Saiki lho nek usaha. Wong nek arek usaha iki biasane kan perlu modal ya, Mak ya. Iya. Perlu duit yo, Mas. Sampeyan duit sapa duwe duit ta sampean? Ya ngene makane iki jenenge usaha iki ya mbok apa ora ketang. Ngene lho, ngewangi-wangi dhisik ya, Mak. Ngewangi sapa ngono ya, ngewangi-wangi dhisik kok mari ngono terus kerja nang kono. Kok sampean oleh bayaran. Kesuwen di lapangan kerja nang desa koyo ini kan ya angel paling buruh tani wis koyo ngono iku ya. Iya. Aku iki karo Cak Insap disupport. Supaya luwih penghasilan luwih akeh dijak nang kutho. Dijak ning kutho? Iya. Ya sembuh ya apa? Dijak nang kutho. Umpamane nang kutho iki bojomu ku wis cepak-cepak. Lah iya lah, nek ngono aku rak mbok tinggal, Mas. Ini kan demi perjuangan, demi masa depan. Iku sak wulan kas aku tingkepan lho. Kate tingkepan lho ya. Ngene berarti ngene, gak apa-apa ya, Mak ya. Saiki sik budal ning kutho, terus kok nyambut gawe sak wulan kok mulia, duwike digawa gawe tingkepi anake. Insyaallah, kira-kira wis pokoke aku iki ning kono tak ngirit temenan ya. Paribasane manganku bener-bener tak britungna, terus aku kumpul-kumpul duwe tabungan kayak persiapan sampean. Kok mari tingkepan ya, Mak ya. Mari tingkepan budal neh ning kutho digawe persiapan gawe lahiran. Senajan awake dhewe wong desa paribasane pendidikan kurang tapi anake awake dhewe ojo sampe ngono. Ya. Isine sing seimbang ya. Iya, Mas. Ojo mangan gudeg tok ya senajan gudeg iku mak iso gawe dhewe ya. Nek iso sampean imbu-imbu karo gizi yang seimbang ngono lah. Yo, dan kabeh ngono ki ya teko dhuwit. Kok ana dhuwit arep tuku apa? Sak anake apa dipok tegalan iki kok ya ono sithik, Dik. Kula nuwun. Oh, iko. Nggih. Monggo. Nggih. Lho. Monggo. Ayo wis nang siap budal tatakno. Iya, sik kalah aku tak pamit. Sik pamit bojone. Nggih niki pamiti anake niki. Oh, nggih. Wah, lho. Anake ketoke lanang niki. Masale lincip. Wetenge lincip nggih. Lah wedok. Ya, sedek bunder. Nek kotak. Nek kotak mbuh ganci. Wis iki kesempatan soalnya butuhno tenaga kerja iku wong loro lho tapi teng mriko niku mengke mesti pun asal gawean nggih jelas to wis jelas nggih pasti lho nggih pun pasti nyambut gawe niki ya sepisan manah aku titip barek bojoku ya Mak ya sing sabar ngomong mantu Dik Karse iki mak ngijini ya ngijini Mas, nek emak ngijini, aku yo ngijini, cuma siji mau pesenku. Nyun tulung nggih, Cak Insap mengke pun lali teng mriko sak wulan. Mengke niki kan wis sak wiki 5 wulan, dan kok bar iki sak wulan kas wayahe tingkepan. Kongkon mulih dhisik. Sampeyan elekno. Paling tidak nek mboten mantuk sak kepepet sibuk mriko. Duwike mulih ditransfer mulih tak gawe. Mak iku gak tingkepan. Bojoku bareng iku ya apa? Ya gampang kok dibukakno rekening lah. Ngono ya. Iya jaman saiki ya kudu transfer lah. Iya. Dilanono ya Dik ya. Iya. Aku semata-mata ini demi masa depannya anak dhewe. Iya Mas, wis pokoke tak banguno sampean njaluk apa ae. Pokoke ojo lali lho ya mbak aku lho ya. Omah iki perlu. Sampean ojo lali, bojomu iku lho, iki.
iki bobot. Anakku yo Dik ya. Aku ya melok ngeluh. Eling-eling oleh sak wulan wangsul nggih Cak Encap. Nggih, alam pun kuat. Anakku sik tak luse yo Dik ya. Lho. Bapak nyeluk aku papa. Enggak usah papa, bapak. Mosok nyeluk nang jero weteng nyeluk. Wis. Kiranono yo aku golek rezeki semata-mata tetep kanggo sampean anak ya dhewe karo keluargane. Ya wis. Mak. Mak iku tulung isih. Nyongonen mak iki lho. Emangi. Cak, iwangono iki Cak. Emangi sih. Cuman gak saku gudeg ah. Sampeyan bontokno gudege Lho kok ning ngarep sik tapi Kok ngeten nggih, kula rewang nggih. Nggih pun. Nggih pun budal nggih. Cancap. Iya, wis. Nuwun ya. Alhamdulillah, awak dhewe saiki wis nyambut gawe, wis pasti ana penghasilan. Iki jelas iso mensejahterakan keluargamu. Ya tapi maksudku ya sing sak lugune lah Cak, ana duwe wingi ana wong tambal ban bocor sitok mau cubes neh loro karo dom lak kaya gak enak sih. Lho, iku sebagian untuk menambah penghasilan awak dhewe. Nek sitok tok piro? Ya mau celupno ban mau celupno terus tak delok wingi kan sitok tok. Iya. Lah tibakno ning isor mau tambahin neh. Ngono tak kek paku tak bener tak cus ngono. Ya apa sih? Dadi kan nek iki kan 15.000, ono 20.000, gitu lho. Iki tubles ono sing ambles. Gitu lho. Cuma aku matur suwun. Iya. Cancap. Aku cek tumpon iki lho. Heeh. Tambal ban tapi ono juragane dan bentuke CV ta PT iki. Lho, iki yo gak CV yo PT tapi iki yo perorangan usahane wong, ngono lho. Tadi iki asline duduk sampeyan ya. Tutu, iki melok balekku. Nah jarene nang desa-desa saiki Cancap dadi juragan apa? Tak kira juragan apa? Yo tambal ban, maksudnya aku dipercaya nang kene aku dadi mandore. Lah iku ning sampean ya nyebar apa itu selebaran tukang tambal ban yang Loh, sudah saiki aku malah tak kei tukang tambal ban online. ngono ya. Iya. Tapi bengi-bengi aku mau tugas nang ndi kok. Lah iku mergo online, iku mendadak dadi awakmu tak tugasno. Aku nang kene pimpinan aku iki. Ya tapi jarene pelanggane mbakne niku kok anu kok mboten padha. Lho, Mbak bayare saiki yo. Online bisa. Iso transfer mbek aku langsung. Ya aku wingi rono kadon tak jaluk pundi bayarane. Loh, mun transfer. Mun transfer langsung, kuwi gak iso. Saiki jaman online. 24 jam bisa sampean. Sampean aku waya dinas bengi sampean turu tok. Iya. Lho saiki aku gawe krisiku. Online. Lah iya tapi Lho, lah iki ana lho, iki ana iki lho. Lho. Apa bocor ya? Niki jenengan cek. Ketokane gembos niki. Lho kok gak usah dicek kok ketok nek gembos iki perasaan gembos kegedean kok tumpah ya awakmu lemu. Mas nyuwun sewu. Nggih. Sampeyan ajeng anu ta? Nambal ban. Inje. Lah sepeda motor pundi? Niki lho. Kok sewu? Ya apa? Kon iku nek nambalno ban. Lho, kok nggawa ban tok awakmu? Sepeda motor endi? Lho, sepeda motor ten griya, bane kula preteli niki. Oh, iya. Soale kate nggo sepeda motor kan abot. Kan yo gawe nuntun ado. Iki diprotoli nggo bane tok. Lho, kumpo. Kumpo tambah angin. Lho, Kumpo. Ah, ya niki kumpo. Lho, lha nggih. Ini kumpo ngono ta. Nyeli kumpo. Kumpakno iki lho sepedaku. Kompresor sampean njaluk angin ta? Waduh, apa-apa jare njaluk angin. ban iku lho kempos. Oh, ni kempot. Njaluk di. Mas sing kita tangan-tanganan sik ya sing. Nggih. Mun. Iki pentile kok telu ya wis ban iki. Lah nggih niki ban iki model terbaru. Nggih. Nggih, niki monggo. Ah. Iki kumpon ta? Lah nggih kan sini kompresor niki. Pun sampean meneng mawon ta? Sesuk sampean tak kompresor lho sampean. Ayo ukurane Nggih.
Pun. Ban ngarep piro, Ban? Iki ngarep mburi lho iki. Nggih, ngarep niku 47. Nggih. Nggih, Pun. Nah. Iki 47. Niki, Pun niki. Ha. Pun atus ah, nggih. Ngono ya. 50.000. Iki sakmene ya. Kan ukurane. Sampeyan niku kok ban tak kate ngerampok. Kok perkara bayar. Lho yo, mboten dhuwit sampeyan nek 50.000 kula susui 45.000. Ya ngono. Nggih. 5.000 kan ngarep mburi sampean. Nggih, yo gak apa-apa. Nggih. Cep. Nggih, sik iki lho. Sik tak nyusul. Di bukune catetan lah wong tambal ban dicatet ta. Loh, ini secara administrasi. Itu secara struktur. Pokoknya ini secara pembukuan itu harus lengkap. Tapi kok loro bukune iki lho ya Loh, apa sih? laporan tenang ae. Sing siji kok dilaporno kono nanggone pamanku sing iki gawe awake dhewe. Iki tak tulis tambal ban bocor sitok. Lah sing kene sampean tulis bocor apa gak bocor, cuma tambah angin tok ya apa sih? Lho, ya iku sing dilaporno dadi awake dhewe oleh Pati. Ngono lho. Wis ta meneng ae. Administrasi modern ngono iku ta. Duit Kira. Piro? Piro? Iki nambah apa iki? Nggih tubles apa sing biasa? Nggih sing mau disogok, pokoke bane disogok niku lho. Oh, iku jenenge tubles. Oh, tubles. Iya. Nggih. Saged keris, bayar ndamel keris niku lho sing dipoto wonten barcode keris. Gak iso Mas, iku pusaka. Oh, nek iso nggih tumbak ae yo. Iku jenenge kris, QRIS. Di barcode tak barcode kene lho. Ya kene, lho. Ha, yo opo rek, yo online. Wis. Terus sing iki mau wis nggak bayar nggih konoan kok sik mau tarik tunai barang iki apa sih? Lho tarik tunai seurusan awakmu iku pegaweku. Aja melok-melok. Aku ketuae nang kene. Alah, nggih pun nggih kula beto nggih bane nggih niki. Ya wis gawan ha. Iku ana apa garansine. Oh nggih. Ana garansine. Pokoke jarak sak jam. Nek sik bocor balekno rene neh. Wis Mas ya. Nek lebih kok 1 jam. Iya wis iya. Banyune aja digawa. Kok banyune digawa pakai. Lho, pakai kula apa? Wah. Mas nambal. Loh, sampean njaluk ditambal. Sampean bocor ta? Nggih bocor. Sampeyan kok semerap nek kula bocor. Lah kok kate nambalno berarti kan bocor. Sama niku wis ketok sepedaku bocor ngene Sakno, kok. Rek. Nonton ket kuwono Mas aku. Sakno rek ayu-ayu nonton sepeda motor dewi. Lah gak sampean papak Mas roh aku. Sampean niku sampean mboten dereng ngero brosur kula niki tambal ban online. Lah iya nang tak tambal ban 100 meter nang kono mang. Dadi aku nuwun ten Lho Mas. niku lak anu napa niku lak napa balihone. Niki sing online. Sampeyan delok nang nggone sosmed. Ya kesuwen nang bocore nang kono kan delok online. Aku tak ngalih sih. Iki lho. Lho Mas iki aku tembelno iki banku bocor Mas. Kok malah ngalih. Iki ana pasien. Oh pasien. Ana customer. Ayo diramut. Iya sampean. Ana wis ya. Ayo tempelno. Permisi Mbak. Nggih. Mau tambal ban. Tambal ban iki. Nggih. Ban buri napa ban tengah? Lah ban buri iki bocor ya Mas. Nggih. Kok Mas. Nate anu nggih jenenge sing liwat dalem niki. Lah nggih wong dalanan kula niki. Kula nek anu sekolah. Mas. Ayo ndang ditembelno Mas. Nggih gampang. Mangke anu nggih ngapunten. Niki langsung dicatet riyen. Soale niki tambal ban Loh, bergaransi. Wah, tambal ban ae bergaransi Mas. Sik sampean delok Mas, sampean grabak ikune bane, sampean delok iku. Bagian grabak bos kula nika, kula namung tugase namung bocor pinten mangke kula cek temen, sampean delok. Pencet. Iki apa? Kokon grabak lho. Kok digerabak? Maksudnya bane iku lho jerone. Kula iki ban tubles gak usah digerabak. Dicek mawon nek ana pakune gak ngono dikeki sabun sik. Lah iki ana sing gak tubles, sing mburi iki gak tubles. Mburi iki gak kok. Oh iki gak tubles. Ngene ngene copotno cukiten sik. Mas iki sampean delok kok bane nek sekirane layak. Jek layak ya sampean tempel nek enggak wis anu tak gantine ae tak tukokne nyar ngono ban jero. Kok aku ayo sampean cek ae lho Mas. Iya. Oh iki sing bocor jelas itu, tapi nek tak ngomong cak encak ku diwarah telu lha iki. Lah sampean lu kate ngerjakno banku bocor kok iso gremeng ae. Nggih. Encap.
Woi, Iki cuma bocor siji. celak-celuk ae kon iso nyambut gawe apa gak? Mas, Bocore cuma siji. Cici. Tambahno wis tadi. Sampean niku, Mas, wis nang ditempel. Mas, Ya, Mbak. Mas, jenenge sapa sampean, Mas? Anu aku Joko, Mas. Aku Joko, Mbak. Bingung Kok kabeh. masa sampean niku ngene kok grogi? Pak Lur, delok wong Mas ayu. Joko. Delok wong ayu panik, bingung, biasa. Aku Joko, Mbak. Mas. Kula Joko nggih. Sampean pun dangu ta niki ten riki. Alah nggih dereng tasik pinten dinten iki nderek juragan insap niku kanca tapi kula anggap juragan. Mas, sampean timbangane dicereweti terus yo Mas yo. Eman-eman lho sampean timbangane apa ya nembel ban kaya ngene kan mestine kan rok-rok asem, jagakno ban bocor, jagakno wong ngumpul nang angin. Lah mending sampean golek kerjaan sing rada tenang ngono lho, sing anteng, sing ajeg ngono lho Mas. Sing tenang ya apa iso ana iki tak lakonan dhisik. Dan sampean iki lho kanca sampean cerewet ning sampean kok ya betah. Terus karepe sampean ya apa, Mbak? Ngene Mas, aku iki kan bapakku kan duwe galangan. Galangan kapal. Hah? Galangan kapal. Mesti sampean niku ya galangan bangunan ngono iku. Oh, Kan- TB. kekurangan ewang ngono lho. Beke sampean temen ta, Mbak? bek sampean oh iya Mas, kok tak aturno nang bapakku. Bek ni sampean cocok ya. Tak omongno nek sampean nek ndolek penggawean. Ngene sementara. Timbangane sampean ngene iki. Sementara tapi ojo banter-banter dhisik ya Mbak, aku tak engko sungkan karo kancaku insap. Iya, ya mbak sampean kerjakno ya. Nyatet alamat sampean Iya tak iki. catet ya. Tak tulisno nang kene yang. Sampean teko nang alamat iki wis. Jok wis mati ta? Ayo wis Cak. Ya wis. Bayare ya apa iki? Aku Ya wis. Wis iki piro Mas? Oh, niku urusane kali Pinten? Pinten? Kok bocor piro, Jok? asine cici dari kon nambahi dicuples loro nah dadi 3. Ya wis, 30.000. 30.000 iki Mas iki 50 ya? 50 ya Mas ya. Wis gak apa-apa susuke sampean wis ya. Tak tunggu nang. Ya Mbak, matur suwun. Sampean parane alamat iki ya Mas ya. Ya wis. Suwun ya Mas ya. Susu 20 kene-kene. Oh, lho kok jaluk? Lah iya. Berarti 10 dang lah ngene ya. Lho ngene iki. Kon anak buah nurut to. Oh, alah mbok. Suwe angkanku antranku
Nggih, Kus. Nggih, Pak. Kus, waduh. Iku lho, ya apa rek bantu niku lho, kirim pasir iku lho. Masalah, Pak. Dia dikirim pasir gak iso mlebu nang ngene galangan niku. Mpun. Kok nang ndi ae? Kula ngedokaken Saimen niku wau. Saimen. Semen. Wis kan anu ta? Wis kan data kekurangan sing kosong apa? Sing barang iki akeh apa? Pun kula data sedaya niku kula cek sedaya. Napa-napa niku kantun gedhik-gedhik sedaya lho, Pak. Iki sing lagi Tadi ngerombole ta? durung mantuk, Bu. Kok sama yang ini Pak durung mulai. Lah, biasa ngoten lah, niku. mesti awakmu sing ngere lho. Saya telepon Liga ya, karena tau bunyi. Kula bejo napa? Nek enten cara nglandhepe teng radosan ngeten iki. Kon niku kaya wong peguran ning cara landhep. Maksud kula nek enten napa-napa teng dalan sampe yame enten dereng mantuk. Ya gabas Nyawurwana. Patir tanpa guna. Karek iki ono acara mbek kanca-kancane ya pamit, tapi iki mah dungare. Lah nggih. Ya bekne ana pelajaran tambahan ta apa lho. Kula jempute mawon. Halah kasih. Lho kok kemakas kan niku. Mboten ngoten Pak, kula niki saaken ken penggaweanmu kok nyok galangan ngangkat semen ngitung boto ngedino pasir. Perkara niku pun kula candak sedaya, Pak. Nek ana ngono masalah harta ati kok. Napa sih mboten kula candak? Mari desa Gagang ku yo, Kalong Pendo. Iku yo dikirim pasir. Terus pasir rong trek. Nggih. Ya, marung ngono botone iku 5.000. Loh. Sing wingi. Nggih. Balung jerambah iku. Pesen iku gawe dandani balai desa iku. Wis kan anu iku. Pun kula cek. Nggih ya. Iya. Kula beto mriko, tengene mriko ditolak. Lah apa lho? Ya napa sih sampean niku? Alamatnya mboten jelas. Ya apa rek? Dusun Balong Jerambah ya toh. Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian. Anu jelas ngono lho. Pasir rong trek, koral rong trek. Lah nggih. Lah iya semen pun satu sak. Kula kirim koral dibansulaken. Lah apa? Terus kegedhen. Oh. Nedine 23 sampean kaken 57. Kon sing kliru iku. Ya napa sih sampean niku? Ya ngene iku kusinan niku Dik, kapan di. Pun ngeten mawon. Pun perkara niku mungkin kula atasane. Sing penting kula niki saged njemput kali ning Hartati niku. Iya nek Ya napa? Wis kaya disusul. Ini masalah Hartati ya disusul lah mesti WA atau telepon. Iki lho gak ngandani. Lah sampe nyamenten lho dereng masuk lho. Terus kok sekolah ya nek ana sekolahan. Ya nek gak ambek kancan-kancane. Lah terus teng pundi paling-paling nggih mriku ngerumpik kalih kanca-kancane, Bu? Ya biasa ae. Cuma aku mah mbok apene ngedrop tak apa kok kakane tubung ya. Kolo. Lho. Oh, penyidik kabeh. Opo ae. Kondugi. Kok dungane si awan gak ngabar Ibu. Telat Nduk. Nggih niki wae niku bocor Pak bane. Sampai 3 Pak. Bocore. Lah kok aneh ngono lho Pak. Menembe niku ya. Ya ganti ya ban ae lho lah. Iya. Lah tokone kan tebe Bu. Kok tempel ban kebiasaan persediaan ban kok enten niku lho. Wong niku lho biasa tempel ban biasa. Tempel ban biasa. Nggih. Aja nembelok kono, nembelok tempel ban komputer iku lho. Pak kula nu wonten tewebeh lho. Tempel ban komputer iku murah iku. Sampai anu Pak. Kan lho, tempel ban komputer. Napa? Mari dikomputer diputer. Mangkane ning raca berarti. Jenengan niku pun budal kiambak. Umpami kula teraken mboten sampe kebocoran kados nyoto. Yo pengarane toko sampai nandangi. Loh, lenceran ae. Arek kok. Ya apa munine? Munine ban wae. Mak ceder. Dor ngono ya. Jombol nggih. Panjene. Rezeki teko. Lah nggih Pak, sampai 3 Pak nempelin uang. Padahal ngono iku tasih enggal. mencurigakan ngono. Ana lho bakul apa tukang tempel ban sing gak jujur iku. Iku paku disebar adon kono dikek paku. Oh iya Pak, 200 meter ngoten tulisan iki. Bocor ten mriko. Oh, iku wis gak beres arek iku. Mboten beres ya berarti. Oh, gak beres iku. Walah nggih. Ngeten mawon lho, Pak. Apa?
menawi ning budal sekolah supaya mboten sampai nembelaken tak terne dhewe ngono ayo. Ayo ngomong ngono. Oh. Sampeyan pun curiga. Ngoten ta lakel iku. Sampeyan anu ya, sampeyan lebokno ya. Nggih, Ning. Nggih. Apa jenenge uli-uli barang sampeyan terus. Kula lebetno. Sepeda ini kula lebetaken. Lebana. Dilebetaken teng pundi niki? Tekane ndukur bekupon ngono lho. Bapak nek caket mawon. Takon ae. Disuruh omah dhewe takon ayo garasi kon lho. Pak, nyuwun sewu, Pak. Ibu niku kok ketinggalane kalih kula keduk. Ya napa ngoten lho? Apa? Keduk gayep, Pak. Ndelok jane kula niki salah napa sih, Bu? Kali sampeyan. Wong jebumu. Niku, dilo njaluk nggawa mobil. Dilo njaluk nggawa mobil karo ningmu. Ora apa, arek wis gedhe, iso sepedaan dhewe. Opo diterno ae. Bu, kula niku nek ningali ning niku saaken. Ngoten lho. Kula niki nek saged napa kalih ning niku teng pundi-pundi, kula niki lho masih mboten dibayari mboten napa lho, Pak. Ben mriki niki. Ning ku anak tiri lho ta. Tak sia-sia ngono ta kon sakno iku. Penggawemu kus nok galangan. Waduh. Nggih, tapi sekali-sekali refreshing kan mboten napa-napa, Pak. Ono wong karo Pak sapa, Pak? Ono kemrusuk ya kowe. Nggih. Gonjobono kemrusuk ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, sen mlebet. Nggih. Niki griya ta? Jenes, dudak. Nek sing niki griya, nek sing niku toko. Nggih. Awak dhewe nang toko apa nang nggone omahe? Nek pesen nggih monggo nang toko. Oh, yo gak tuku apa. Monggo. Niki ngene tokone sampeyan mboten maca lho. Nggih. Toko Subur Makmur. Oh, nggih. Nggih. Tokone Pak Ridwan. Subur Makmur. Tong. TB niku napa, Pak? Kok toko TB niku? Terbuka. Toko bangunan. Oh, toko bangunan. Iya. Gak apa-apa. Anu nyun sewu nggih. Anu ni sinten? Anu kula. Jongo carane. Kurang lengkap. Nyun sewu gandengane Amit nggih. Nggih. Kebotene dhewe ana nggih. Mboten napa leres niki TB wau. Nggih, toko Subur Makmur. Nggih. SB. Ibu teng pundi? Nah, tasik niki niku. Aku lho kene, Pak. Oh, apa? Ya, ketutupan niku napa? Bu, mriki lho nyun. Kon niku lha bener gegere tamu iku. Ono tamu kok nang gegere tamu. Gak, aku kayak tau romi kayak dagelan. Ngapunten, sampean sinten? Kula tamu. Oh, tamu nggih. Monggo pinara. Nggih, lah sampean. Kula nggih tamu. Sampeyan tuan rumah. Nggih. Kula tamu badhe bertamu. Oh, ngoten e. Napa leres mriki turunane ndure anu Mbak Hartati. Nggih, maksude daleme Mbak Hartati. Griyane Gak kira lek omahe Hartati iki omahe wong tuane. Nggih, alamate nggih. Hartati niku anak kula. Oh, nggih. Nggih, mboten kathah Pak, kula nyuwun bayaran tak cukup ya 2 kali UMR ngoten mawon. Oh, karepe opo kok moro-moro njaluk bayaran? Ngeten lho kula anu paringi alamat kali Mbak Hartati. Nggih. Soale Mbak Tati niku mantun kula tambal ban. Maksude tambal ban nek. Bane niku lho tambal. Ngapunten, niki hoak niki. Hoak. Wis jerano. Cari kemukaan ngono. Sing dikeki alamat karo kula. Niki mboten dikeki, niki nurut niki. Nggih pun. Tujuane niki napa? Kula tirose kan nyambut gawe term iki gajine ageng. Oh, ditawani. Lho mboten dikongkon langsung mboten tawani, kula purun ngoten. Sing dhewe galangan niku kula kok. Kamu kok ngomong sep. Kok loncong? Loncong. Lancang emang. Pokoke kula niki wong loro niki lak tambal ban. Lah Mbak Tati niku bane peda motor nempel teng sampean. Nggih. Mangkane ngesakaken delok wong loro niki kula kali Joko niki makane dikengketen ndek mriki ditawani penggawean. Kus. Ya, Pak. Jare kepegelen golekne ewang ta? Enten apa nih? Digolekne ewang ta wong jare kepegelen. Maksudnya damel apa? Mboten kula mboten tukang picin lho, Bu. Ngene lho maksudnya Kus. Iki ana golek penggawean wong loro iki. Kan iki lak sampe pegel. Wis kan praya gak nyambut gawe kan. Lho, Pak, sampean iki ya napa? Kula ngene mriki niki pun ngatasi lho. Nyambut damel napa pun kula candak. Ada tambah-tambah. Tiang niki gegermu kok tembel piro?
pun mboten napa-napa sing penting Tuwek bali gagal sambatan lino. Koyo iku biasa iku tekan nggone pilingan kene lho. Tapi niki bokong-bokong kon kayak koyo. Niki pun wonten tanda tangane Mbak Artati mo ya. Wah niki terus wajib diterima ngoten niki. Potongan kados ngeten mboten wurung entek sego niki. Wis gak apa-apa Gus. Lho mboten napa-napa ya napa. Tak entengno supaya gak abot-abot. Dik iso ngetero anakku. Lho, berarti diterima nggih. Bu, napa sih Bu niki? Namine sampean sinten? Joko. Oh, dadi sampean Joko nggih. Joko kula. Oh, Joko. Lho. Lah ngeten iki. Setunggale jenenge sinten? Kula Insap. Oh, Insaf. Berarti pun tobat nggih. Pun alhamdulillah. Ibu, ya napa sih? Perkara ngeteraken ning Hartati. Kula niki sanggup. Wis kono aja gacor ae, aja ngomong ae. Sapa sing ngon ngeterno ningmu? Iku lho, kon lho, ta, toko dibangun sakmono dawa niku. Iku perlu karyawan akeh. Ro enggak? Ibu ya napa niki? Tambah nyambut gawe nggih. Tambah ruwet jalan. Niki pegawai lawas niki pegawai lawas. Sabono dhisik. Ya, ojo. Jok, iya. Oh nyeluk apa? Enak Jok nyambut gawe nang kene iki. Lah ya terus kon mono juragan sing lawas mau tinggal nek gak apa-apa. Wis iku awak dhewe kan berhak menentukan nasib awak dhewe mana yang terbaik. Tapi wingi ana ban bekas telu lah apa mau lebokno tasmu mok gorene. Ya dia camilan. Kok niku kok ngene lho juragan. Apa iki ya? Aku kok suwe-suwe kok ya apa ngono rasane. Kok iku perasaanmu dhewe awakmu GR. Ade mangane kaya apa iku gak dibedakno mbak juragan. Iya, aku seneng melok nang nggone kerja toko bangunan iki. Ngene Pak Ridwan iki. Saiki ngene. Sing aku sing gak seneng iku lah sing pembantu lawas iku. Oh iya, dhek kan merasa senior. Iya, pembantu lawas tuh akeh nyinyire. Ngene Sap. Lek wingi nang tambal ban wingi. Iya. Aku kon gowo. Iya. Ya aku sing kuasa. Saiki berhubung rene iki sing lebokne aku. Kan ya kudu. Kamu mlebu bareng ta? Ya mlebu bareng tapi metune kan ya mlebune kan dhisik aku pertama. Ya gak ya mlebu bareng cuman iki berkat rekomendasine Mbak Artati lewat awakmu ngono lho. Saiki ayo mikul dhuwur mendem jero. Wis males pegel aku. Kok iso pegel ya? Lah mikul dhuwur iku lah abot, mendem jero iku lah ya. Maksudnya gak ngono ndeng. Lah ya apa lho saling menjaga nama baik. Kita jaga marwah kita sebagai orang desa yang urban ke kota. Oh ya jelas wis gak usah dikandani lah. Wong aku tahu melok penataran P4. Tahun piro 8 piro kon melok lawan tapi akhirnya aku dasar-dasar iku. Iya. Deal. Kalau anak tusrah wong pembeli ku ya aja langsung diterima ae ya. Ya iyalah. Ngono. Salaman sik. Yo, deal. Ya wis paham lah aku, wis aja kuwatir nyambut gawe aku iku. Nah, ambek sapa pembantu sitok jenenge? Kusnan. Iya. Rasane kaya apa iri ngono ambek dhewe. Wis biasa. Dhewe kalah saingan, kalah ganteng mbek awake dhewe. Ganteng sapa? Yo ganteng aku lah. Mas. Loh, anu ning Hartati. Nggih. Anu mbek anu ta? Apa mari mulai sekolah? Lho, mulai sekolah kan libur iki. Oh, libur. Ya Allah. Lali aku, Mbak. Lek dene aku lek ndelok incar paling ndelok sampean niku lali. Mas aku awakmu iku jog-jog nggih Mbak, iki libur. Sampeyan wis sarapan Mas? Sampun. Wis Mas, Mbak aku gopo kabeh lek ngadepi Hartati. Mbak Hartati. Sampeyan iki aku anu tak tukakno gorengan Mas Joko. Ki gawe cemilan. Wis gak usah Mbak, gak usah Mbak Hartati. Kula nggih dereng sarapan, kula nggih arep gorengan, kula nggih ngelak, kula nggih sebar, kok mboten ditawani. Nek sampean
wis gedhe sarep-sarepan dhewe. Nek sampean gorengan gak toso penggorengane ae sampean pangan. Krungu. Krungu. Ya Mas Joko iki enak lho Mas iki Mas. Loh. Iki mau tuku nang ndi? Mbak Tati. Nang perapatan tarik. Lah iki kula ngincip si adohe perapatan tarik. Lah ya kan ditarik rono. Oh iya nggih. Tapi niki iki loro gak lho, Mbak. Ngincipin apa? Cak Insa apa aja dicekel-cekel. Iki mune iki kanggo Mas Joko. Sampeyan niku cek anu sampeyan manitas bayaran sih. Lha iya tapi nggih masih Joko nggih mantun bayaran tapi pun tuku dhewe. Pelekase ngoten lho. Ya gak pelekase ngono sak senengku sih aku. Seneng kaya Mas Joko kok sampean iki. Aja dibantah kok lek wong ngalih ayo ditugel dadi lu. Aja. Aduh, iki mau maksa iki. Lah titik lho. Titik. Ngene. Mbak Tati supaya adil, aku tak sing mangan insep sing ngambut tok nyahira. Tapi bayangno rasane apa iki? Enak lho Mas iki. Iya sih. Pisang keju. Ya amburan. Ambune. Aku sing mangan. Iya. Aduh lah kok dimplok. Sak insap iku. Ndak anu tok iki ngambut tok. Ngambut tok aku mangan tapi gak ngemplok. Ngemplok ngono kok. Ya iki kejune sak rambut didilat lah. Mas, lho. Maaf ta Mas Joko, ojo ngurusi tak insap babano. Anu Mbak Tati. Apa itu? Ya wis, gak apa-apa. Aku tuku dhewe. Mari bayaran. Iya, kok tak ngenyai. Ayo Mas. Enak dimakan iki lho, enak lho Mas. Ya, anu tapi ngene Mbak Tati ojo sering-sering ngene gak enak aku ya. Sampeyan ketoke tak sawang akan gak enak karo Cak Insa. Gak enak apa sih? Sampeyan nang kene iki yo kan yo kerja. Engko nek gak diperhatekno jarene kurang perhatian. Sama niku mbok wis tamas sampean ngono lho Mas, gak apa-apa. Iki nak coba. Tak pangan dhewe. Tabak manis. Iya, Mbak. Tapi gak usah repot-repotan. Ayo Mas, coba. Ya enak kan? Iya enak kan? Oh, tibake koyo ngene iki ya. Anu ngombe Mas, ngombe. Wah, kita kok. Ngombe. Joko. Kayak ngene iki nyambut gaemu iki. Iya, anu senior apa Cak Kusnan. Cak Kusnan sampean kula apa kok ngamuk-ngamuk mempeng iku. Ane sampean teko-teko sampean iki nom mboten pantes nek sampean nyeten-nyetenan kali Joko. Arese anyar iki. Apa? Iki lho iki kan tak incipi martabak manis karepku ngono. Walah niki sampean ngekeki kesempatan kali lari kaya ngeten iki. Sepurane ya Cak ya iki mau. Ya apa sih sampean kok yo. Wis bandane wong salah iki mesti njaluk sepuro kok. Iya, Kak kok iki mau. Kok sampean nesu kaya ngono iki lho. Kan nesu ya apa iki toko iki lah nek aturane kaya ngene pelanggan gak gelem moro. Sing ngarani iki embong sapa? Sampean iku lho. Apa sampean ngamuk-ngamuk aku iki ngamuk-ngamuk. Mas Joko iku. Oh iki apa newangi? Wah, ya toko iki gak patek rame saiki mergo digawe ajang kaya ngene. Ngomong ae. Awakmu lak cemburu sih? Lho, sapa sing cemburu? Ketok wajahmu. Memang Joko kon. Ngoco. Praen wis elek ati elek pisan. Galangan iki galangan wis digerane. Aja ngono. Ki jare Joko ambek Hartati gak apa-apa. Wong Joko yo pegawe. Jabone toko gak apa-apa. Lho, sing penting gak ganggu wayahe ana wong tuku diladeni. Kok iso lho. Lah toko digawe manuk-manukan are. Mosok aja cekel kok mau sawung. Wis aja direken tak Joko. Saiki ngene kos Joko. Ning yo aturane toko niki damel kaya ngeten. Sesuk tambah sepi. Mboten trima. Lho gak trima apa? Terus sampean kate lapo? Iki lho galang-galangane wong tuaku dhewe. Aku nang kene ya. Tapi galangan iki dipasrahaken kali kula ning. Dipasrahno apa? Masih aku iki anak aku ya. Aku iki kepengin. Aja melok ae. Kok niku sapa? Lah iya, pembantu. Pembantu bangga. Aku iki nang kene iki jenenge aku iki anake. Sepurane ya Neng ya, sepurane ya. Tenang ae Mas Joko, anjene mbok kok. Sing luwih kuasa iku ya Mbah Tati. Lah iya.
Nan kusenan. Aku Kuasa nek nggone omah, tapi nek nggone toko kene, apa-apa kabeh iki wis dipasrahno karo aku. Iku lak elek apike toko iki. Elek iku lak apa jaremu? Iku lak jaremu. Apa elek nek elek pasti awakmu. Ha iku. Lah yo. Omonganmu titik tapi mengandung alkohol kon. Lah wis gak mau direken. Sama nang ndi? Sampean aku tak iku lho ngangkat sak iku lho. Ngangkati. Sampeyan terusno sampeyan iki manuk-manukan ambek Joko iki. Sampean apa sampean kok mempeng koyo ngono iki? Urusan ya napa to kok damel koyo ngeten. Bah aku manuk-manukan, bah aku kayal-kayal, bah aku njongkel bah. Mboten trimo. Sampean niku kok yo emosi. Kula kandhakaken kali Bapak. Oh, elek atine. Mbak Tati lho ngene wis sarapan. Lah iya kok iso mlolo-mlolo koyo ngono kok aneh ku Cak Kusnan. Wis tenang ae. Mas Joko wis gak usah direken anjene Cak Kusnan niku wonge mbesosol niku wis babano wis sak karep-karepe yo aku semangat Bapak. Iya, iya Mas. Kurang ngaten. Iya, iya.